Oh, sengit. Nah, ayo Mbak Mimin, Mbak Apri. Niki nggih pun nyawer, mengke ndak kula ndek utang. Wah, betul. Nggih. Matur sembah nuwun menika saking hamba Allah. Hamba Allah. Nggih. Ingkang boten purun disebut asmanipun. Nggih, ingkang bahkan menika saking PWKD. Nggih, PWKD. Nggih, ngaturaken nyuwun lagu sengit. Heeh. Dipun aturaken sesarengan kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Lho Indonesia. senengku nderek Dwija Laras ki lho, Lek. Piye? Disuwuni lagu apa wae kok ora balekke. Ora Lho, iya. Sing penting kudu lagu pecah 1000. Berarti kula nggih ngoten Mbak Mimin, Mbak Apri kudu iso ngedum. Ngene iki jenenge memberikan kesempatan kepada Waranggono sing kehidupan berat. Nggih, Engko engko Indra yo coba Chandra yo ngono iki gandeng entuk sawer 500, engko yo ngaturke lagu kangge Mas Muklas. Nah. Niki Sindan Made in Purwodadi nggih tesih anu lho tesih Tesih semangat. lir-lir. Nggih, tasih melek. Mbak Niku siap-siap toto-toto semben arep mari gambyong kok niku. Mboten dicoba sakniki mawon. Mboten jingpen mawon ndak ra kompak milih sakniki. Oh walah. Lagu sengit nggih. Sengit. Katur sedaya pamirsa ingkang tasih wungon wonten ing Balai Desa Jambon. Ugi ingkang live streaming wonten ing channel DLI, channel Eka Uget-Uget, channel Pak Utis kelawan Gendrong Geni. Yo, monggo pun aturaken lagu sengit, lagu lawas. Yuk, dados. Mas Sukimin. Tak kandhani dirumakake ya. Iya wong ayu. Asik. berarti aku ra tok goyang wedok. Kudu gagah no. Bola bali tak kandhani ya Mas ya. Bola bali tak aturi ya Mas ya. Kowe lunga awan bali lali anak lali bocah nuruti karepe ati. Kandhani wanti-wanti. Ya dek ya. Lungaku golek rejeki. Ya dek ya. Aku mulai duit wis mesti. Jalo apa tak turuti. Kebutuhan tercukupi. Beras entek apa kontek ngono kok kecukupan lho. Aku sengit aku ala sengit aku kepengin marah padamu. Nanging kowe malah nesu sing nesu kudune aku. Lah kok ra rumangsa kleru. Kanggo katok benike dedel. Ya dek ya. Wong wadon kakean rakwel. Tur mesti bawel. Panas wong lanang mbok aja seneng umbar mirak. Jarane pangalajaran kore. Ya dek ya. Wong lanang menangan dhewe. Iku jamae. Ela jangono yen soto. Jambon bergoyang bersama duo seniman Sukimin Apri. Indonesia. Yeah. Bola bali goyang, Mas. tak kandhani ya Mas ya.
Kulunga duit wis mesti njaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi. Godhong tela wae iso gawe lega ya gene menungso karo menungso ora iso gawe lega ya Mas. Lan sih menika. Luar biasa. Kamat-kamat nyatane ya kelakon. Nggih. Sampun dipun pinangkani nggih, Bu. Berarti ibu-ibu no kebedek Ibu-ibu. Tase pamundutan kalau mau? Oh. Kasih wonten. Apa wae nok mau nok Eka? Pamundutan saking Mas Muklas Mas Aang. Tes, wau saking Pak Partono nyuwun rujak jeruk. Rujak jeruk. Rujak jeruk. Oh iya. Monggo Bu, pados panggenan ingkang mboten grimis. Po grimis po? Iya sih. Nggih. Nggih. Munggah teng panggung mriki mawon, Bu. Ya. Menika rujak jeruk sinten ingkang kapiji menika? Ya anu Ibu Dwi Kurniawati Bu. Sing sampean nggih. bengi iki sing endeng-endeng wae mergo awake rong patek mari. Ngojaki loro. kesampean. Sakit. Dadi lek sampean sakit aku yo melu lara. Allah. Asam lambungipun nembe ragi kumat. Salah satunya asam lambung itu kumatnya mergo kokean penggalih. Nggih. Kan pikiran. Kokean pikiran. Oleh mangan. Nggih. Ya Bu Dwi. Pun kenalaken kalian warga mriki menika tumpakane dalange. Ngateko buket ketok nek rada anu ngono lho. Kira untuk bergerak ngono lho. Ora meneng ae kan lek sampean bergerak aku seneng. Dadi kudu rada nek gerakan. Jane ya, Lek. Ngagem kroket itu ta Bu bergerak. Nggih. Sarunge Pak Kangko ta, Bu? Kok sarunge Pak Kangko mergo padarane iki rada sulaya dadi ngagem Dadi sing longgar. Niku wau jane sore arep ora mangkat. Wes tak ning omah wae. Aja lek sampean ora mangkat ki tenagaku ki sudah 50%. Lah. Dadi mambenge iki tak lus-lus nduk mari esuk nyambut gawe lho. Dadi otot bebayune Pak Dalang ki gumantung ana Lah. Bu Dwi. Spiritnya dari beliau. Di mana ada kesuksesan seorang pria atau suami, di belakangnya pasti ada doa. doa seorang istri yang solekah. Kayak Pak Harto karo Ibu Tin Soeharto dhisik. Iya. Pak Lurah karo Bu Lurah. Pak Lurah karo Bu Lurah. Bisa sukses. Nyatane biyen pegawai negeri sak menika dipun percaya kalian warga Dados masyarakat. Dados Punggawa. Punggawa, dados pangarsa wonten ing Desa Jambon luar biasa. Nggih. Bu, pun sehat Bu Dwi. Sampun. Pun entek rong kerdus kok imam. Monggo, ora apa-apa seperti yang kaya waras. Perkara digelengi sinden keliyane pun kajeng, penting waras. Ya ora wani ngrasani. Ora waras. Paling sing ngenengi aku sampean. Ya ora rasa gendeng langsung tok leh nek kula ngomong. Nah, iya. Sing sehat Bu. Jangan sakit. Jangan sakit. Jangan sakit. Nggih, mboten. Nek sakit kajeng dibanjeli lek men. Aja to. Alah mung kulit karo kulit. Monggo Bu. Ya ora. Monggo Bu Dwi. Nggih. Ya, rujak jeruk. Kaki melu ngadeg sing jaluk awakmu lho, Kak. Iya, iya kan. Melu ngadeg sini karo ibumu.
Mbak Imin kira aku memperhatikan sampai depan dari belakang. Memperhatikan sapa? Memperhatikan Mbak Imin ki lho, tak kira tisu ning apa iki puser apa piye lho, puser minggah ning nggon boyo. Kayak apa? Pampers, Mbak. Tak kira pusere rong garing. Rajang Iris Mula aku golek sinden sing aman kuwi dadi swarangganaku ki kaya dene anak kabeh. Dianggep kaya anak dhewe ngoten nek Ya. ngrengkuh nggih. Aja nganti kok sindene nyenengi dalange aja nganti. Ampun nganti, nek dalange nyenengi sinden etuk nggih to. Entuk paling mung di batin. Nek buduhe ya ngoten. Nah iya. Aku mejane meh ijen kan aku wis ngerti lek enek lek Imin to. Oh, dadi males ngono ya, Bu. Kok males ora. Aman ngono lho, ora Ngerti lek kendale. enek sing wis iso nyuli ngono ya. Iza. Pak Kang kaya Isa Doyan. Isa memperhardaning Pak Kang. Oh. Ayo, ganti kowe, Kak. Ayo Kak. Ya. Kamularan racik rojak Nanoneno tan kendatan saca cawe Mula bener ya, Truk, wong dianggap sinden-sindeni anake dhewe ya, Truk. Heeh, aja nganti kok dalange WA ning sindene. Kowe tak peyang gelem ora, Dik? Oh ya, pondok apa butuhmu tak ragati. Kuwi cek kala mangsa ya ana sing ngono kuwi. Ngono ya, Truk. Tur dadi si bojone sinden semono uga kudu sing sabar. Umpamane mangkat bareng rombongan, bojone ra katut ya ora etuk cemburu. Betul. Umpamane jarak jauh mulai rada telat ya bojo sinden ya ora etuk cemburu. Umpamane kalau mangsane ra etuk gojek digoncengke kancane ya ora etuk cemburu, kudu sing longgar atine. Sing longgar. Ngoten. Betul. Soale sensitif ngoten niku. Sok Durungokne Mbah Imin yo buke Miami Iya, Nduk. wis meling lho. Meling iki kok selaar neng ndi kowe iki. ngelingake. Ngelingake paring pemut Mbah Imin ki seneng. Ya. Lanjut. Mukita Tia Jampi Ora jiake. Ruja Ekinajar Jaro Neng layah lambah Ugat-ugat nanoneno. Kula Jawa Lombok Rawit Sareng dimasukaken. Ha. Nora suwe bapane dole musaka
mantuk dasar mantuk dilalanan sakabenduk rujanan nas pantese rada ikhlas tiwas-tiwas ngabui mengora belas Mundutane Pak sapa nak? Pak Departono. Pak Departono. Pak Departono ki sing anu awakmu ya, Kak? Nggih. Wah. Nah Dapur nggih. mriki. Tambah dulur. Alhamdulillah. Nggih. Jane kancamu ya ning kene, Kak? Kanca kula Heeh. nanging pun kondur wau. Wis mulih. Inggih, ponakanipun Pak Departono inggih. Oh, lah ya keluarga dhewe ning kene jebule ya. Nggih, kula wau dolan mriki terus diwehi daging sing seksi ki apa? Daging seksi ki apa toh? Anu suwige. Oh, alah. kok suweke daging seksi iki maksudnya piye? Mekengkeng. Oh. Suweke kodhok kae rak mekakah ngono to beri kok daging seksi. Wah, menika lho suwike iki lak wah ketok mluntuh ya lho. Pupune ya. Nah, mloho. Seksi. Heeh. Ora ijen-ijenan ya mekakah ngono to. Rasane kok mekakah. Pancen suweke iki nek wis dikuliti posisine ngono Oh, kuwi. memang posisine ngono kuwi. Iya. Dibumbu soto. Apa dibumbu apa kae ra ngerti Santen aku. ya iso. Bumbu santen. Mangut ya iso. Pokoke warga mriki niku nek nyugata tamu ora tida-tida. Luar Tenan. biasa. Los, pokoke los dol. Los. Kula iki wong wedok mah dikei rokok karo Pak Lurah 3. Ning kono sampurna, ning kene jarum. Terus karo apa mau 3 arep tak ejolke Indomie ayo. Lah nek ra udut tok ning ya tak tepung nggih Pak nggih. Sesenjih aku ya. Biasane rokoke kebok Pak niki. Kebo. Lah nyelentak cangkem piye lho? Rokoke kebul. Ana pamundhetan ana mau Pun penggemarmu. mbok menawi ingkang kula Sama nggih. tampi Anu, sampun. sing dereng jumeneng anak wedok si Dita Intawati. Nggih. Lah sing saking Purwodadi juga anu nggih dereng tampil lho. Nggih, lah ya wong loro. Wong kalih. Heeh. Wah, Enggak Mbak Dita kalian Kalian, Mbak. Cumpe. cungpe. Weton bleduk kuwu. Ya, ya ngadeg kok. Enak. Monggo. Gak sawang kowe kene barisane ning ngarep dhewe cungpe iki. Lah ya kok ning ngarep dhewe posisine. Bisa cungpe. Baris ning ngarep dhewe pripun maksudnya jenengan? Iya, ayo ngadeg. Kuwi mau lho. Ada yang mancung tapi bukan hidung. Lah apa? Dion ngah. Liyane. Nah, iki asli Purwodadi menika Pak Bu. Nah, Ingkang Mbak Dita menika asli saking Banyuwangi. Wah, Banyuwangi medeni wong ya. Dadi kok santet. Kultur santet. ya. Apa lagune Mbak Cungpe? Banyuwangenan apa Jawa Baratan? Ya. Banyuwangen. Banyulangit. Mosok Banyulangit? Banyuwangi. Oh, Banyuwangen. Banyuwangian. Ini udah budek ya. Ya banyu langit. Banyuwangen. Mbak Cungpe iso kok Purwodadi asli ya, Ces? Heeh. Purwodadine ngendi to, Mbak? Wirosari ya. Wirosari. Jare kota. Perkotaan. Perkotaan. Lho kok iso diarani kota wong Purwosari lho, Mbak? Ada Indomaretnya. Padahal ngereno Indomaret berarti kota. Aku rindu loh iki. Biasane mie ayam urung. Iya iso ngumpani lho ya kaki. Iya. Aku rindu. Yo. Ya, garap wong loro ya. Ya. Anu wae si sapa jenenge Dita karo anu ning kene nyanyine. Kono nggih jogeti. Nah. Ing antara sing joget karo sing nembang iki gen dhewe-dhewe. Nah, Sing joget sinten? Gen bingung. Lah sampean karo Eka karo anu kuwi no. Ayo Lek, ak dhewe pitik-pitikan. Oh enek jogete khas kok ya, Ces? Enek, nek Sing- iki pitik-pitikan nek kono pitik memeti. Pengen goyang babon angrem. Mangga. Jan. Sik dikeceki sik kendange, Mbak. Ben iso kemlantang, kemelinting karo kemlundrung. Ya. Yo, Banyuwangenan. Nah, genti. Ya. Maka cowok, Dwi Jolaras Indonesia dipun aturaken. Heeh, ya. Goyang apa? Gerajakan Banyuwangi Idados.
jogete Mbak Apri seneng, Mbak Mimin. Lah Eka kok malah kaya mentok dobol kowe iki. Aku ki tiru lho yo nan. Heh? Wayahe tangan di atas, aku yo tangan di atas. Oh alah. Oh, Yo. nyapa joget. Ya pintar ngendrok. Pitik Lah niku rak mergo dijenenge uget-uget niku lak le. Oh, Goyang ora turut niku. turut yo. Mbok delok nugut-nugut ning ember ki lak yo ngono kuwi. Yuk. Ya, garajakan yuk. Garajakan Banyuwangi Raina bengi Sakau sapi Lanang wadon kang Gandangan gandeng asli
Pokoknya semakin pagi semakin membara semangatnya kanca-kanca. Semakin anarkis pokoknya semakin pagi. Ojo kalah karo semangatnya sing mirsani ya Mbak Mimin. Jeh, tasih kok lenggah. Mirsani wis Semakin semangat. pagi semakin horor. Ayo Chandra, iki mau enek sing nyawer anu apa jenenge kuwi 500 lho, Ndra. Mas Muklas. Pak Muklas lho. Mas Muklas. ayo. Ayo, Pak tanggung Muklasan saka Pemalang lho, Dra. Ya. Sing rawuh ning dalem kae to, no. Iya, Pak Muklas. Ki mau gandeng nggon goro-goro ya joget nggon apa jenenge limbuhan ya joget saiki kan nembang genti. Ya dibuktekne iso apa ora nembang karo joget. Olron. Roll. Iki matur nuwun kangge Apa? Pak Muklas. Pak Muklas. Daleme saka ing Pemalang. Saking Pemalang Pemalang. ning beliau berdomisili di Jakarta. Jakarta. Kuwi penggemar berat apa jenenge wayang kulit utamane dalange kula. Oh, Uga UFC. USC. UFC ki uget-uget fans club. Oh gitu. Dadi kowe sesuk lek jajan karo aku. Ngono ta. Heeh. Sing bayar Ya kowe. Sing balas sawer kowe. matur nuwun Pak Muklas. Pak Muklas. Pak Muklas. Pak Muklas. Pak Muklas mugi-mugi lancar rezekine. Amin. Selamat dunia akhirate. Amin. Benjing nyawer malih. Amin. Amin Allahumma. Amin. Kaya malah kaya ustadzah sapa kae? Mumpuni. Mumpuni. Suarane ya ngapa-ngapa ngono kuwi ya. Ya kan emang nirokne kae iso. sekolah. Nirokne kae iso ustadzah mumpuni Iso, kae. yo yo. Saya nyawer mangat sewu kene. Kok tak omongane kok nyawer kowe. Lek, kok kene to, Lah Lek. iya, Lah kok iso apa? Malah brangasan kono. Ayo lagune apa mono? Apa? Lagune. Senengane wae. Sing regeng sing gayeng. Ngrame ki. Ah sing rame. Iya kembang rawe wae nggih. Oh kembang rawe. Rame. Yo, ceritane. Wong seneng tunggal sak kandang. Kandang koyo. Mangga kembang Silakan, Pitik. rawe. Monggo Mas Kucel. Nah. Ya. Ayo Mas Kucel. Ya. Dik kasih. Dek kasih kabeh kok dek kasih lho. Mayang yo dek kasih. Lah kan gandeng mayang pun nonton sing menafkahi. Heeh. Jadi dek kasih turun geser ke sini. ngono lho, Oh, Bapak. boleh. Iya, Bu. Heeh, boleh. Kowe pengen dinafkahi. Iya ya no, Mbak. Tak goleke sing lagi prihatin, Pundi? Apa? sing dudu anyar. Maria, Mas Ria. Ria to. Ojo kuwi. Ora iso apa-apa sih anu. Waduh. Cek setrume cek pedhot kok. Nyambung setrume. Lek kowe ra bagian nerapi nggon ngono kuwi to. Wis ra tak telatenane. Kowe pengen Mas dinafkahi Guru, to kowe? monggo. Ja, siapa Iya. jenengmu? Chandra. Dra. Ya, kowe wis pantes dinafkahi kowe. Wis kaya kotak amal kowe. Wong wedok kaya kotak amal. Ambene Nah, kae. kali lho Mbah pripun Mbah niki? Lek patut Diurus. tak amal ki mah kono kok ngonekke wong ki. Lah padha lho, mosok kowe ra gelem dadi kotak amal karo padha aku. Mangga. Gak apa-apa. Ayo Mas Guru. Kembang rawe. Nah, keseloro Mas Guru. Reng no Oh, boten no. Terus ya, siap ya. Oke. 21 tahun kok kesel. Nah, ya pokoke lek sing nembang utawa joget kuwi Chandra ki guruh ki tanpa kendhat semangat selalu kenceng. Kalau diselentak-selenti, ayo nakal. Ayo nakal. Ayo kembang rawe, monggo Mas Guru dan kanca-kanca Dwi Jelaras Indonesia. Batir, yuk. Goyang bersama Chandra. Goyang deh. Dwi Jelaras Indonesia. Senenganku. Aduh. Pak Muhtar Kerikilan Masaran Tasih Bungon Mas Kakko matur nuwun. Caritane wong seneng nunggal sakane. Wiwitane monggo jejer saben saya suwe saben jejer nyakal tangane. Lanjur ngomong mas, aku tresno kowe.
Pengrawit profesional ki Nadyanto selip ning iso bareng panggan. Asline selip ki mau, intarane kendang karo balungan, asline karepe dhewe-dhewe. Ning gandeng ki profesional, kulino metune bareng, anu mandeke bareng. Metune lho sampean iki. Gumun aku kanca-kanca ki iso kompak ngene to malian kanca-kanca ki. Saged nututi ngoten nggih. Lah nggih to. Iso IQ-ne ki iso di atas rata-rata. IQ, SQ dan QQ. Nah. Kiu-kiu ya kok nggih nikoi kok kiu-kiu. Lah iya. Pokoke sing penting enek dek kasih. Apa kuwi? Enek dek kasih sing penting. Oh, Dik Kasih. Dik Kasih. Ya ta. Kok kowe ya karo Dik Kasih piye ngono to? Lah ngapa? Lah kok ira Dik Kasih iso mesam-mesem dhewe. Pokoke aku ki enek kesebalasan pokoke maju bareng kok. Aku Mayang Chandra diajeng. Mayang ya ora. Ora ya yang lali aja. Isih kowe sing ngetek ae. Oh, menungso murang toto. Wis ya nok nek wis siji. Heeh. Lah iya. Ayo sing ora ngadeg sawi mau. Oh diajeng ora ngadeg iki mau. Engko bar iki Buduwi gen istirahat sik. Kalau nyawang sambat sana. Ora anu diajeng tok. Ayo. Ibumu gen leren ae nduk jeng. Nggih. Nah, mening nggih. Sindene mening-mening. Sindene mening-mening jare. Mening-mening. Meningkatkan imun. Halo Adik. Sindene cantik. Adik iki tuwa sapa? Kakak tua. Bah, aku kakak tua. Uzur ngono. Kok iso ngomong aku kakak tua. Napa, Pak? Ya sing aku mek sing nyuwun lewong ki mau. Oh, lewong. Guru sik kuat to? Kuat pangganmu. Kiat Pak Guru. Nek boten kiat angkat tangan Pak Guru. Oh iya. Apa Mas? Oh iya, beres siap. Ngaku ale kowe jek single to. Single. Enek Lho, Mas. lek min single jian. Enek. Aku soalnya long set bareng lho Mas. Enek sing single. Lah kok Sik.
iki Pak Lurah iki sing WA iki. Pripun? Iki tidak bisa diganggu gugat. Ngersake napa? Nun sewu Mas Kangkon niki panitia nyuwun podang kuning kalian sesideman. Podang kuning. Sesideman. Diaturne podang kuninge ya. Nggih. Sendika dawuh. Ya, kudu manut, ora manut komplok iki terus. Oh iya. Menapa Pak Lurah badhe nyari-nyari ki ambak? Heeh, badhe bawa Pak Lurah. Pak Lurah monggo. Mumpung teng Balai Jaki Ambak. Lah nggih, kan muga-muga Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Mboten nyawer, mboten napa-napa, ning apike nyawer. Monggo Pak. Mosok tegel, Pak. Monggo Pak Lurah nggih kletik-kletik esuk-esukan iki, Pak. Aja ngono kuwi to, Jeng. Lah pripun to? Ora oleh ngono kuwi ya. Ora oleh ya. Ora oleh nek aku ora muk jaluk ki sisan. Ora ya padha ae. Kersa mboten Pak Lurah? Mboten. Oh, mboten. Oh, kersa. Kersa. Oh, nggih, monggo Pak Lurah. Ngomong ning daleme dhewe pokoke dibarne sak-sake penting warga kene seneng, bubare diparingi barokah sedayanipun. Wis sing penting kuwi. Amin. Masyarakat saiki butuh hiburan kok. Nah, nggih butuh hiburan, atine seneng, nyaman sinden mening-mening wis. Pundi Pak Lurah? Kula sakit hati sinden lanange kon lungguh ae. Sinden lanange ditoki wedok kabeh to, Mas. Wedok kabeh. Nggih, enggak Mbah Lurah. Dan luar biasa. Nggih, podang kuning sesideman. Oh, nggih, Pak Lurah. Alhamdulillah. Mboten ngersa nyari-nyari piyambak menika nyono nduk diajeng. Matur nuwun nggih Pak Lurah. Pak Lurah nyawer Laris manis, laris manis. Kok nyarati lek mense. Sarati sik. Tukon bapak, tukon pilih laris. Wis. Laris Tak kok suwuk ngono. duite pingko. Wapek langsung. Langsung apek. Iya. Langsung Gandeng ana sawere ya kudu dibawani sike. Karo kanca-kanca penabuh gen do lereng. nglumpuk tenaga meneh. Oke, iya. Laras Indonesia kok. Semangatku. Podang kuning, apa ya kae? Nadyan. Nadyan wujude mung manuk, ya. Iya, ayo jeng. Jeng kok ceng. Jeng kupinge selen, sisi sapi sisi Kaya kebo. ngono jenengan iku. Peh ceng. Jeng. Jeng. Dia jeng, ayo nembang rapar nakal. Mboten. Nah, iya. Nadyan wujuh temong peksi. Suaranya apik, wonge ayu, aku seneng ya, Truk. Waduh. Wis kaya jaman nom-nomane Mbah Imin biyen. Apa neh sing nonton jare ya seneng kan lho. Lah iya. Tegese seneng karo kabisane, seneng karo kagunane ngono lho, Nduk. Jeng. Oh, ngaten. Nah, aku ki lek pomo seneng karo awakmu wis ketuweken. Rumangsane wis wanen aku. Tuwa nggih duke oleh tuwa no. Lah iya. Kula. Lah nyen kawandasa gangsal kula kawandasa 6. Oh iya. Jenengan nggih kolu Pak Dalang. Weh, kok omonganmu kok ngunekke Pak Dalang kok unggah-unggah kudu trep dokoh. Wih, Mbah Imin nek karo Pak Kangko anu engkol. Kok engkol piye lho? Biliar. Kolu nek pas mendem dhuwur kae. Ya. Mbah Imin lagi kena serangan dehidrasi. Sindane lanang ki lungguh aku terus ngombe. Oh, japarat. Alus manis nengse make. Sindane lanang ki lungguh, kira lanang to ya. Aku isok lanang sok wedok. Sinden lanang iki lungguh kok. Aku lanang iki. Cek sik apa piye? Aja. Aja nek kene nek ngecek sik. Sinden lanang ki lungguh. Sinden lanang ki lungguh, iki sawangane kuwi. Sinden lanang lungguh.
kaya aku karo sing enong karo sing beduk kuwi wis padha lek nyawang bocah ayu ngene iki paling ya mung ngelus dodok astagfirullahaladzim. Kaya ngono ki lho Gusti Allah Maha Besar dan Maha Indah ciptaannya. Ya paling mung ngono tok. Mboten kali ngelek idu. Ora. Lah nek dicedhaki, Pak. Oh, kejaba lek nggo didahar Pak. Lah kuwi beda. Lah nggih. Nek mung mertanggung. Nek mung mertanggung iki malah zina mata tok. Nek nindakake karuane. Aja. Golek isi poda. Jana. Yo entang rabi nduk jeng. Nggih, Pak, benjen nek mboten Jawa. Sesuk KUA-ne buka, saiki wis tutup ngono lek nyaur iku. Piye to ki? Piye to ki? Kok angel banget iki. Kok ning ndi wae? Ngene. Ibu bunga hengatiku Nyanding bisa dadi tombo langsung digarap dangdut terus rong lagu sepisan podang kuning sing angka loro sesideman dangdut kabeh ya Truk ya iki pamundhut saka panitia men dienggo tombo kesel ngene ya nek persiapan kan ndek iki Mbah Lurah iki lek video call karo aku piye carane supaya kelire iki iso dipasang nadyan to piye-piye jane kurang dhuwur sithik gen dhuwur iso kepasang wah iya heeh ning ora apa-apa sing penting iso lumaku Truk wah iya heeh ya diaturke Mbah Lurah karo Pak Panitia ya jeng nggih kagem Pak Lurah kagem sedaya mawon mugi-mugi tansah pinaringan sehat amin nanggap rezekinipun amin nanggap malih Pak Amin. Bacaane gorene, Ces. Ibu Mudin. Kok bacaan to? Lah kaya Mudin. Ces, sinden lanang ngadeg pisan. Gak apa-apa. ya sinden lanang Sinden lanang ngadeg. Sugati sebagai penari latar belakang Yuk, mari latar belakang. Siket mau jan. Sing denana ngadeg isket mau. Wis oleh, yuk. ya yo garap rong lagu sisan diajengi loro kuat kuwi kuat bodine semono iki oh Aku Mbok. Ya bayang. yo kaya ngapa dados Mangga. Putri Muslimah Agu Bailah dan kawan-kawan ingkang wonten channel Dwi Jolaras Indonesia BGB channel monggo sugeng midhangetaken Sukmajati ya. Kayak masuk. Chandra, Mayang, Dita, siap-siap senggak dong. Ding ding dadang.
panitia Bapak Lurah serta warga masyarakat Jambon Ulu Kulon Grobogan. Sama goyang uget-uget. Aku ya goyang, Mbak, ning dalam. Oh, iya, wis nek nek dikon goyang kaya Mbak Apri karo Lek Imin urung siap. Patahan. Piye goyang dalam media ajeng piye? Beda karo Bu Enduk. Urip goyang dalam.